mangsa Titiwanci wis nekani Jabang bayi weruh padang hawa bocah mau tetep tak jaluk dadi anakku. Sesene jagat saisine kowe lahir mukup anak bocah iki ning batin iki anake Werkudara tak jenengi Raden Abimanyu. Tak perang le malah mesam-mesem padu karo panah nek nganti babak kulitmu tak banting tak buang kalen. Anak Werkudara kena panah metu gedhe tak buang peceret. Wah ayo entekno sekap sekret mangke Koko Prabu dari kesawatawis dan murah jengan dikun jeng Koko Prabu tetiga Koko Prabu Ngamarta Koko Prabu Durawati dan Koko Prabu Mandura rayi para ing Madukara ngaturaken sembah sumengging pabekti kula kunjuk sandhapada paduka Koko Prabu Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Yoyo Dimas wus pun Kakang Tompo Siadi ngapar pun Kakang Laliwat pengestu pun Kakang Tampanlono saha tansah lulus raharja prantaning pun Kakang ana ing kasatriyan Madukara dina samengko Kyai Arjuna semamon iki Koko Prabu Durawati kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Induraka. Kyai Arjuna ya tak apa siadi ngabekti karo pun Kakang Laliwat pangestu ing pun Kakang wae Tampanana sarta tansah pinanganing kawidadan praptanipun Kakang saka Durawati prapten ana kasatriyan Madukara Yai. Koko Prabu kasinggihan mboten langkung kasrecak wanggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Arjuna kaya ora kurang mriku praptanipun Kakang dina samengko. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura sesembahan kula Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu kula wayah kula jagat iya Janaka wis dak Tompo Siadi ngabekti Kakang Laliwat pangestu pun Kakang wae Tampanana Arjuna lan tansah nyangani kawidadan praptanipun Kakang saka Mandura ora ana suwiji apa Janaka kasinggihan mekaten mugi kasekecak manggen jenengan dika lenggah Koko Prabu. Ya Janaka ora kurang prayoga aku ngaturake sembah semung kemeng pangabekti kunjuk marang Sinuwun Prabu Ngamarta sinuwun aku ngaturake sembah bektiku katur sinuwun. Iya Sembadra ndak Tompo Siadi ngabekti karo pun Kakang Laliwat pangestu pun Kakang wae Tampanana Sembadra ndak pun dinggo jimat andayana ing kasantosan Kakang Prabu Durawati aku ngaturake sembahku kunjuk Kakang Prabu Sembadra tak apa Laliwat pangestu pun Kakang wae Tampanana Sembadra ndak pun didadiake jimat Kakang Baladewa aku ngaturake sembah sumung kemeng pangabekti kunjuk mersane Kakang Baladewa ing Mandura Kakang. Ya Sembadra tak Tompo Siadi ngabekti pun Kakang Laliwat pangestu pun Kakang wae Tampanana wong ayu ya gegem dadiake jimat ora liwat kudu diprayogake anggo lenggah ana ing kasatriyan Madukara dina samengko. Kakang Prabu katelune pisan ya Sembadra kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko. Ya Sembadra wis ora kurang pernak praptanipun Kakang dina samengko. Ya Sembadra kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko iki wong ayu ngaturaken genging panuwun dening paduka Koko Prabu Puntadewa Koko Prabu Durawati saha Koko Prabu Mandura sampun kepareng rawuh bingahipun manah sesat karawan Jawata ketiga nedya ngaluya bumi Arjuna Pitaya bilih rawuh paduka badhe anjari sepajaring swasa ing Madukara
Koko Prabu. Kakang Prabu, rumangsa mlaku ing wanci panglo kepapak sunaring oburing kepadang. Awing Kakang Prabu mahanami katentreman. Nyai Arjuna pun Kakang rumangsa bombong. Dene ora suwe meneh sira bakal momong putra yawa ing katresnanira kang samengko kinandhut dening garwanira. Sawijining kabungan gedhe dene Syadi pinitaya dening Hyang Agung minangka sarana lestarining darah Nyai Arjuna wonten dawuh. Adikku dia dene ora ngilang-ilangake kudangane Rama Ibu Basudewa rumuhun. Wiwit sira pinacangake Duk Mase Timur eman dene Kanjeng Rama wis ora rumang ngawuningane nanging kanthi bakal wiyose putramu mengko persasat bisa nyembuh kaswarganing wong tuwa. Mula pun Kakang melu bungah ya Di. Inggih. Matur kening panjenengan kentang wani Koko Prabu. Gedhe pangarep-areping pun Kakang kanthi pangebang-ebangi kalau darbi turun ingkang sembada junjung darah Mandura Janaka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami saged antos pangandika paduka. Ya mung mengkene Arjuna. Marmanipun Kakang Daya-daya Prapta amarga sawetara kodheng sotaning tiyas ingsun krana aturira kawuri yaiku pamintaning garwanira kang idam-idam kawuran sak mangsa tumapak ing upacara Sabta Candra nggone Wewekwaja kepengin siraman dening Dimas Werkudara monggo kaya sira sumurupi Dimas nomentar saka praja wis watara samadya warsa satemah ndadekake goreng praja krana ing gore klungguhan iki durung ana pawartane menyang endi lenggahing Yayi Panenggak. Arjuna kawula nuwun kalungguran dawuh paduka Koko Prabu. Mendranipun Kakang Mas Bratasena persasat pepes pengajeng-ajeng kula. Jumbuh kelawan kahanan iki sira Yayi Sun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi lelakon iki ya Dimas. Kawula ninggi ngestakaken dawuh Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Penjaluk kang aneh tumrap wong kang Wewekwaja ngono yen pituwuh sapa mugane jejabang kang kinandhut amarga yasmaning jabang kang wis ngancik Sabta Candra utawa 7 sasi kaya garwamu iku ngoing ngaranan Sungsang Bawana balik. Ordine wis sawega serandhing badan bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine nganti ana kedadian jabang kang lair ing yuswa 7 candra iku ngoing ngaranan bayi tuwa kala mangsane bisa dadi tetungguling titah. Dumekaken pangajaping manah kula. Namung lajeng kados pundi dene Wara Sembadra Pugun kedah siraman dening Kakang Mas Bratasena. Koko Prabu nggih. Mun sewa lampah menika lajeng kados pundi Koko Prabu? Saka pangrasaku mengkene Yai. Rahining Dimas Werkudara durung timbul prayogane disuni wae. Yai Punta, Yai Kresna apa pun Kakang dhewe ingkang ngirami. Kakang Prabu Sembadra kepiye? Kakang Prabu sing gedhe pangapuramu. Aku ora bakal keduga nglakoni. Lho, ora gelem iki piye Sembadra? Sakawit aku minta ngersani Hyang Agung kanthi nglakoni triratya. Jroning alam ning mau kaya antuk pituduh saka Sang Maha Wenang. Katon sumunar cahyaning Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Wiwit iku ora ana kang ndak impi kecoba mung siraman dening Raden Panenggak Kakang. Wah latala. Wah yen mengkono apa lungane Yayi Sena kuwi ana sasmitaning Hyang Agung kang sira tampa. Sabanjure apa Syadi wis budidaya ngupadi mendraning Yayi Werkudara Janaka. Restunipun kula sampun utusan Kakang Semar saanakipun upaya jenggaripun Kakang Mas namung inggo wekdal mangke dereng wonten pawartosipun krana Kakang Semar ugi dereng wangsul jagat Dewa Bathara. Menapa Yayi Puta ugi dereng antuk pawarta menggah wonten pundi dunungipun Yayi Werkudara? Tepung gelang kekalangan anggen kula nyebar wadya angluru pernahipun parang dene cabaratan antuk karya Koko Prabu. Yayi Durawati piye? Perkara iki aja nganti Yayi Sena
kedarang-darang sarta kedaru-daru nggone tindak Kyai Werkudara ku tinggal bali banjur kepira lakoni adimu saklono niki Koko Prabu piye Kyai Bratasena menika satriyaning negari ingkang rumeksa rahayuning nusa lan bangsa minggahipun dhateng katentremaning bawana makartining satya ingkang ngadepi ewah gingsir ing kawontenan kala wau badhe saged sembodo menawi tansah angulir budi ngudi undhak ing pangesti anggayuh nuwuh ing kawruh sakboten-botenipun Kyai Sena gadah kegebengan ing sinandi kula lan paduka amung menang meminta mugi timbulipun Dimas Werkudara ing benjang anjalari jayaning Rat Pramudita ya yen saka pitungane Kyai Ndrawati kaya ngono pun kakang melu ndedonga ngersani dat kang ngono ing dat muga-muga baline Kyai Werkudara saka nggone lunga tanpa pamit iki mengko nggawa kanugrahan tumraping negara Ngamarta utawa tumraping bayi kang pinandhut dening para Subadra bisa dadi bocah iki gunane tumraping nusa lan bangsa lan bisa dicekake negara Ngamarta utamane Kresna menika ing kula suwun Koko Prabu ing mekaten kula nyuwun dawuh dhateng paduka Njeng Koko Prabu supados pajar lalampanipun kadang kula kekalih pun Janaka kaliyan pun Sembadra Arjuna kula wonten dawuh si Adi ora usah bingung sabab kowe tak jarwani ya Yayi sing seneng wong kagungan putra mono ibarate kaya dene entuk kanugrahan bondo ingkang larang dhewe ana ing jagat sabab tumrapun kakang wong duwe anak mono yen dikerto aji nganggo inten sak gentong isih pilih anake iya kakang mergo ora ana wong ketemu sedulur ana ing paran banjur takon-takonan omahmu saiki wis pira gelang kalungmu pirang kati sarta tumpakamu apa kuwi ora bakal ditakokake nanging adat ing sak wis kelakon yen ketemu sedulur ning papan mesti sing ditakokke anak dadi tumraping pun kakang putra mono kesugihan iki ora bisa ditaker nganggo apa wae mula Janaka bab perkara iki ora usah dadak digawe getun ora usah dadak digawe bingung Werkudara mengko mesti baline Werkudara mesti gawa kanugrahan Arjuna Koko Prabu dereng ngantos kula sawetawis nampi sabda utama paduka Njeng Koko Prabu menika mboten panglik wonten satunggiling nayaka monggo nitih dhateng busananipun menika sanes nayaka Madukara menapa dene nayaka ing Ngamarta menapa menika tasih sumitra Paduka Njeng Koko Prabu Nyai Arjuna nadyan pun kakang uga lagi sepisane iki weruh marang nayaka kang sowan ngabiyantara iki Yayi yen iki dudu sumitraning pun kakang mbok menawa sumitraning Koko Prabu Mandura Koko Prabu menapa menika tasih rencang Paduka menapa sederek Paduka wah dudu nadyan pun kakang kula lagi sepisane iki weruh marang nayaka Yayi ala becik bener rumput Arjuna dawuh ana ning bali nayaka kang lagi sowan iki nek pancen sedyane apik kudune Janaka iso mituruti marang pamutaing nayaka iki nanging pancen gakal gawe geger ora usah melu-melu pun kakang dhewe bakal ngundurke nayaka saka tlatah sabrang iki Koko Prabu inggih kasinggihan Arjuna kula wonten dawuh tumuli timbalana Yayi ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan nggih ngestaken dawuh kasekecakno anggen jengang niku lenggah langgur miyin Koko Prabu iya Janaka ora kurang prayoga kisana sampun kinten kula tambuh yekti sepisan menika kula wanuh gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika sinten menawi nayaka saking pundi menawi Nalindra pundi negarinipun lan jejuluk Paduka Kisanak menika sinten Kisanak ingkang katemben rawuh wonten ing kasatyan Madukara Kisanak iki lho namit pasang Kalimantapi tinebing lho duni dumawahing tawang tuwak Raden sampun kinten badhe sedya awon anggen kula sowan ngabiyantul kula Paduka Raden namung yektos jumbuhaken dhateng pekabaran ing sampun kula tampi nuwun sewu menawi Paduka dangu dhateng kula menika sanes Nalindra kula menika namung nayaka saking pundri wingking saking negari Plongkowati kula menika kekasihipun Sang Prabu Jaya Murcita
wondene ingkang sudi mestani dhateng kula menika Patih Jayalengkara. Patih Jayalengkara inggih mekaten Raden. Nuwun sewu. Menawi boten lepak menapa kula menika sowan dhateng Kasatyan Madukara lan panjenengan menika Raden Janaka. Nggih boten wonten kalih kula menika Raden Janaka. Patih Jayalengkara. Walah dalah. Wah iki nek ngaten boten lepak anggen kula sowan kedarang-darang prapta wonten ing Nusa Jawi namung badhe madosi wonten pundi dunungipun papan pernahipun Kasatyan Madukara. Nyatanipun sakmenika sampun pinanggih. Waduh piye jebul memper kaliyan kondangipun jagat menika sampun kebrebeken kondangi Raden Janaka menika. Sakiya bagus tanpa cacat gaya teja ngawak tirta pamrujenar kaya kencana sinamri. Kula menika yuswanipun umur kula sampun 50 taun. Kula sumurup nyumurupi dhateng tiyang ingkang bagusipun uleng-ulengan namung nembe panjenengan. Wah, elok. Dasar bagus turta kasih ngan kadhik dayan sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten momokal menawi paduka menika kondang saentro jagat menika sampun sami ngertos dhateng Raden Janaka. Inggih matur nuwun Raden, matur nuwun. Nadyan papan gunung kula wonten ing sabrang mriku para kawula menika sami kayuyun dhateng panjenengan. Satemah griyanipun kawula menika sami dipun templeki gambaripun Raden Janaka. Awit sami tresna dhateng panjenengan. Matur sembah nuwun Kisana. Inggih boten menapa-menapa. Kula menika jarakan pengalamanipun para kawula. Kula mboten badhe serik, kula mboten badhe owel, kula mboten badhe mangkel. Menawi kawula kula sami kayuyun dhateng paduka Raden Janaka inggih krana kautamanipun. Inggih. Menapa mboten wonten ingkang masang gambar panjenengan? Wong menika kawula panjenengan. Wah, sampun kula titipriksa mboten wonten setunggal kemawon. Menawi ngaten panjenengan menika patih ingkang boten dipun percaya dening kawulanipun. Boten menapa-menapa. Boten menapa-menapa. Kula patih boten dipun percaya dening para kawula, boten menapa-menapa. Kawula menika namung kula betahaken suwantenipun. Menawi kula sampun dados patih, sampun kula tilar. Inggih, Kisana inggih. Lajeng betahipun menapa rawuh wonten ing Madukara mriki Kisana. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah sumangga pambekti kunjuk sandhap Pawadha Paduka Raden Janaka. Matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Ndungkap mongko kalih kula menika mboten sowan saking kajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening kundeng kula Nalindra ing Plangkawati Prabu Jayamurcita. Kawuningan sesembahan kula ratu Gusti kula menika ratu nom ning durung duwe bojo. Ratu tasih muda tumaruna nanging dereng kagungan garwa. Nadyan derajat pangkat sampun ngukup kelenggan kanalendran sampun dipun kukup parambene tasih Jaka. Dereng katenan Jaka menapa boten kula boten buktekaken. Nanging kondhangipun tasih Jaka. Inggih. Lah nalika semanten Prabu Jayamurti sembahan kula menika nyumpena wonten ing kababar kasumpenan. Inggih menika dipun nadosi sasar-sasunggiling wanodya saking Nusa Jawi. Anggenipun nyempena wanci menapa siang. Oh inggih mekaten. Lah menika ateges sampun lebet wonten petangan Ndara Tajem. Inggih Kisana mekaten salajengipun kados pundi. Pasumranipun dawuh Putra Tajem niku badhe kababar dados kasunyatan. Dawuhipun Ratu Gusti kula nuwun sewu. Piyambakipun menika mangke badhe saged anjayeng bawana dados Nalindra kondang kalukengrat menawi saged amengku wanita saking kasatriyan Madukara. Mengku wanita saking kasatriyan Madukara. Inggih. Lajeng sinten ingkang badhe dipun wengku dening Sinuwun Prabu Jayamurcita Ratu Gustinipun Patih Jayalengkara. Sareng kula desek lempak piyambakipun boten bloko. Piyambakipun boten bloko. Namung nuwun sewu. Piyambakipun paring dawuh
putri menika mapan wonten ing Kasatyan Madukara dene naminipun Dewi Wara Sembadra. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun prisa. Menapa Kasatyan Madukara mriki wonten naminipun Dewi Wara Sembadra. Menawi wonten kepareng kula badhe ngebun-bunen jangan jejawah sonten. Sowan kula namung badhe ngemis nglamar putra putri ingkang nami Wara Sembadra menika badhe kula inggahaken wonten ing Jempana Joli-jolan. Pamboyong pinanganten putri saking Kasatyan Madukara mriki badhe kula arak dumugi negari Langkawati. Mriki saking menika Raden sanget panyuwun kula dinten mangke kula aturi paring dawuh lan kula kepengin sumerep sinten ingkang nami Wara Sembadra badhe kula boyong wonten negari kula wonten ing Langkawati Raden. Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangol Joko wadanane rombranang nun sewu mriyo sinten kula mboten rembakan panjenengan kok panjenengan ngadhep wonten ngajengan kula yen kowe durung tau tepung karo aku lek mripatmu gadekno gogomu iki kadange tuwa Janaka nalindring Mandura Prabu Baladewa. Oh, panjenengan Prabu Baladewa. Ya, kasabur nyoto. Mau jenengmu sapa? Nami kula Patih Jayalengkara. Nah, Patih Jayalengkara kowe tak kandhani. Ratu Gustimu sing kepengin nglamar Wara Sembadra putri saka Madukara yen kowe kepengin weruh. Yen pancen mripatmu ora weruh kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budheg mripatmu mesti bisa nyawang. Yen ta Wara Sembadra kuwi wong ora legar meneh kowe sono sing mengku ya kuwi garwane adhiku lanang Janaka. Apa ora mlek mripatne Ratu Gustimu ing atas wong kepengin duwe bojo kok ogak-ogak marang katetremane mau bebayang liya. Sembadra wis duwe bojo, Sembadra kuwi bojone Janaka. Mongko Sembadra wis meteng kok arep dipek Ratu Gustimu ki ora apa ora ana wedok liya lho piye? Oh, dados Wara Sembadra menika sampun dados garwanipun Raden Janaka. Yo, pancen mengkono. Wah, nyuwun pangapunten. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Wis gawe kekiran ning Kasatyan Madukara. Dina iki kowe bali yo. Andha karo Ratu Gustimu Prabu Jayamurjita kon golek wong wedok liyane Wara Sembadra. Yen kowe mbacut bakal ngamar Wara Sembadra aja takon dosa. Dudu Janaka kang bakal ngalang-alangi malah sediamu nanging nata Mandura Prabu Baladewa bakal mungkasi nyawamu barang. Lah kok tembung panjenengan kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi paduka kula wau paring jauh bilih kula kasuwun wangsul kula badhe matur bilih Wara Sembadra menika sampun ginarwa dening Raden Janaka. Nanging sareng panjenengan nantang dhateng kula panjenengan paring dawuh menawi kula mbacut kula badhe dipun pejahi wonten Kasatyan Madukara. Nyuwun pangapunten jinuwun. Nadyan kula menika namung patih kula mboten ajri kaliyan ratu pundi kemawon. Ingkang kula ajri namung Ratu Gusti kula Prabu Jayamurjita. Lha iki saking menika menawi paduka paring pangandhan kados mekaten kula mboten badhe wangsul malah ceceking raos kula badhe mbacut nglamar Wara Sembadra. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe rawani karo Baladewa ya? Kowe nantang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kepeksanipun kados mekaten. Menawi paduka ngalang-aling sedya kula badhe ngamar Wara Sembadra dinten mangke badhe menapa kemawon kula mboten badhe ajrih tentu badhe ngrupat sarana menapa kemawon. Nadyan sarana perang tetep badhe ngrupat iblis kanat menungso ra katrat bubrang tu kacang kemublok. Menika kados pundi Koko Prabu? Koko Prabu Mandura lajeng duka kados mekaten. Wis jamak lumrahe lan kudune Yai Janaka wis ora pangling marang watak wantuning kadangku tuwa ing Mandura ing nggadhahi watak kaya mengkono. Inggih mekaten. Mestine kudu bisa mempermapan balik kanungsa. Nanging temune sajake Patih Jayalengkara ya jarak perkara marang Koko Prabu. Wekasan iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu kasinggihan panipun paduka jeneng Koko Prabu kados pundi? Arjuna wonten dawuh. Bab garwamu nggone kepengin disirami dening Kyai Werkudara. Si Adi kudu bisa ngenteni sawetara. Mengko yen Kyai panenggak wis kondur marang kasatriyan, aku yang bakal jawab marang Werkudara. Nggone kudu nyirami marang Sembadra garwamu ingkang nedenge Wekwaja Pitung Candra iki Arjuna. Iki kasinggihan mekaten.
namung kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kundur dhateng negari Indrawati. Koko Prabu Ngamarta ugi boten kedah kundur dhateng Indraprastha. Kepareng sumene sawetawis wonten ing kasatyan Madukara. Bumbung dhateng manahipun pun Sembadra supados tetek anggenipun angrantu dhateng rawuhipun Kakang Mas Panenggak Koko Prabu Arjuna. Ya pun kakang mengkari manut. Iya Yayi, pun kakang muga ora bakal kundur marang Indraprastha ngenteni sakbarine Werkudara lan kesaguhane nggone bakal nyirami marang Wara Sembadra. Nggone wewek waja pitung candra iki Dimas kasinggihan matur sembah nuwun Koko Prabu. Dimas Setyaki kula wonten dawuh. Nuwun njaba Yayi, aja negake marang Koko Prabu Mandura. Rambu mono prajurit yang bakal gawe geger kasatyane Madukara iki kasinggihan wis tak dawuh. Parmatal pasmen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas, kaya ora ana dawuh maneh Yayi.
Para prajurit saka negara Plongkowati. Wonten timbalan ing dawuh menapa Gusti Pati? Ngawi sangjaning Purwadya Bala saking negari Plongkowati keparengipun kula cemadhong dawuh kados pinjangken paduka. Sampun kepareng mlebet wonten ing kasatriyan Madukara. Ngelamar dhateng pun Wara Sembadra. Wah, keparet. Yen adhan sak temene aku wis krasa yen to dijlomprongake dening Ratu Gustiku nanging kabeh mau dadi kewajibanku minangka dadi patih. Nggonku bakal tansah mastuti dawuh timbalaning napa? Iya, parengipun. Jebul Wara Sembadra sing dilamar dening Prabu Jayamurcita mau garwane Raden Janaka. Mula cetha lamun aku iki mengko kriwikan dadi grojogan gegiyon dadi tangisan. Nganti aku meh wae dadi pasleyan karo kadange Wara Sembadra jenenge Prabu Baladewa. Didupak saka ing pendopo kasatriyan nganti gladang kontal ning alun-alun negara utawa kasatriyan Madukara. Bocah Temenggungan wonten timbalan ing dawuh. Kowe kabeh aja kangelan. Wadyabala saka negara ing Plongkowati kerep nampit brungkat timpul gajah gelar Singabara. Waton lanang neka graman. Siagakna Wadyabala buta patang penancar sak panekare pisan. Kasatriyan Madukara diubengi dikurung yuki batang sayuta. Kepung wakul baya mangap ngestaken dawuh Gusti Pati. Lajeng pangadipun Wadyabala becak menapa ora ketang sambung basa ingkang mangkat dina iki senika ngestaken dawuh mangkat dina iki nggih ngestu pangestu Gusti Pati.
Bahaya kowe. Gagal. Raino. Ramasuk. Aja mengkono. Masuk Aja mengkono. Dasi nyong ngambut banget. Ayo do mangkat jo. Katon Wahyu mesem aku wis puas. Awas.
siap berangkat. Wah, ngantuk. Muni Pras. Soleram anaya. Wah, wong Madukara jebule sanapta ing gati sawigring diri. Dasar Puranyata. Ayo kowe sapa? Kekeseting patih Jayalengkara. Aku tumenggung Sumbang Surajigja, tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Ndi Raden Janaka? Gelem nglungake Warasembadra apa ora? Ora gelem nglungake Warasembadra pakon kasatyan Madukara tak dadekke banjir getih dina iki. Yen ora iso dijaluk sarana apik Warasembadra. Lara apa sing bakal dijaluk dening kawula sak kasatyan Madukara bakal tak pinangkani lan bakal kasembatan. Ora-ora ban swaramu. Dewane ngrasani karo wong Madukara konangan Setyaki aja takun dosa ana tumenggung bali mung kariaran piye? Ana tumenggung bali mung kari jeneng toh keparat swaramu. Kaya wani lihat siapa mecah wigrigen kemewat kaya regem jimat keparat. Wani karo sing tawedene apa? Janjuran atak tebak tak tebak dadamu kene margane patimu tak gleto ndasmu rondo bojomu selawase urip parep. Wah!
Ayo. Setyaki, yo, ayo maju, legane ngajiku pecah diadamu, yo, wait, wah, belok, hop, wah, ayo Magno Sastro Jendramu, watakan aji jaya kawijayanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Ayo bawa ke aman dinteni bodem sirahmu di bano uduan rapopo dinteni Raji sirahmu di bano uduan bendo sirahmu di bano tapuk sandal sotek di mana? Iya. Rapopo. Iya. Ora pasak. Rapopo. Ojo gleleng kowe. Aja mengkonon. Ayo balesen legane atiku. Aku prajurit Tidaya. Nek kowe musuh ora bakal tak tinggal loncat. Ayo, amuk Suramata aja mrata ing bagian padha-padha. Legane atu.
mati aku, Mbah. Piye nyambane? Mungsuh Setyaki. Musuhmu nyambah. Setyaki, Mbah. Oh, alah. Kowe kalah apa menang? Ngestunipun kawon. Wong kalah kok gleleng. Jaya Lengkara tak sawang sak wadyabarane wis kendang kapracundang kuntal kaprapal metu saka jabaning rangka kasatriyan. Yayi, aku kabarono piye kabare adiku Wadana Sembada? Inggih. Estunipun tetep kedah nenggo dhateng sawanipun Kadang Paduka Panenggak pun Werkudara. Amargi Wara Sembadra mboten kersa dipun sirami sinten-sinten kejawi namung Dimas Harya Werkudara. Oh ngono. Inggih. Yen ngono pun Kakang kudu kepiye? Monggo sakmenika ngantosi wonten salebeting kasatriyan kemawon. Sinambi ambombong dhateng manahipun pun Bratajaya sampun ngantos kendho manahipun amargi menika ngembe dhateng kasugenganipun jabang bayi ingkang badhe dipun lairaken dening pun Warasubadra. Kresna, ayo bareng karo aku Narayana. Monggo Prabu kula dherekaken. Oh, Mas Tunama sidam karing bawuna langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Oh, kencang waruda yang mak-mak-pok. Mbok bolong kali cote sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Nggih. Wonten timrane ngadang menapa Adi Pramesti? Nggih, Kakang. Sawetawis katingal radi kaget. Katitik gligaping paningal. Paduka Kakang Kanika Resi anggon ulun wiji supados mapan wonten ing Bale Marcu Kundha Manik Kakang Resi Narada. Inggih, Adi. Adi gagap gugu raos sing manehipun ing neraka ing sithik pangudal-udan nggih krana anggen Paduka paring dawuh. Dinten menika ing neraka supados sowan ngabiyantara Paduka Adi Manikmaya. Malahan ingkang dadosaken kaget sotaning manah kula sampun kepareng sowan inggih menika tumurun Bathara Widayata kepareng ngabiyantara Paduka Adi Jatimurti. Wonten wigatos sing kados pundi dikeparengke neraka madhong dawuh. Ih Kakang. Kula badhe matur sanipun Kakang Narada bilih sampun pinesti kinudrat kersaning Hyang Mahanasa dinten mangke Bathara Widayata kedah tumurun Hunyang Madyapada Kakang. Oh. Liripun kados pundi? Anyarengi badhe dumawahing kanugrahan wonten ing kasatyan Madukara. Cetha lamun Bathara Widayata kedah momong dhateng lari ingkang nembe tuwin badhe lair menika Kakang. Mlenging saking menika dinten menika kula nglempaken sagung para Jawata amung nedhi anak seni. Anggenipun Bathara Widayata badhe kula tundhung saking kayiwangan manuksma dhateng angganipun titah ing mapan wonten ing Janaloka. Nanging andadosna ing kawuningan Kakang menapa ning dados gara-garaning kayiwangan dene panasipun sundul ngawiyat kados mekaten Kakang Kanika Resi. Kekilapan menapa Adi Manikmaya? Menika dewaning para dewa, tetungguling para Jawata ingkang mangertosi mubah musi ing dhateng para titah. Sampun ngantos kok mubah musi ing titah nadyan kutu-kutu welang ataga priwala Paduka boten badhe kekilapan. Nanging sabab menapa teka dadak Paduka dangu dhateng neraka? Ngibaratipun kula menika damel cangkriman boten lamak lan boten lumrah menawi kula piyambake ngambatang cangkriman menika. Mila Kakang kedah batang cangkrimanipun ingkang rayipun Bathara Guru Kakang. Ah inggih. Nanging menawi lepat Diagung Panasama inggih Kakang Rada boten dados menapa. Gara-gara ingkang sumundul wonten ing kayiwangan andadosaken sangganing para Nirbaya Nirbayati. Jawata tridasa Pataknawa sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun boten saged kejawi namung titah Pujangkara ing Jodipati inggih menika pun Werkudara anggenipun nglampahi tapa wonten ing Tibrasala. Wondene esti ing manah Werkudara menika namung badhe nyuwun kanugrahaning dewa ingkang badhe tumurun wonten ing Janaloka menika Adi. Kakang Narada mekaten Kakang inggih menawi mekaten cetha lamun sampun jumbuh sampun gathuk tuwin sampun matuk liripun Wahyu Widayata menika badhe tumurun wonten ing jagat kedah mapan wonten angganipun Werkudara sabab Werkudara sampun numbas sarana tapa pitumbasipun Werkudara kedah dipun tampi dening para dewa lan Bathara Widayata kedah momong dhateng angganipun pun Bratasena Kakang. Ah talah. Ah menawi katen
Jumurung kersa paduka Adi Pramesti keparang mongganipun badhe paring dawuh dhateng pun Bathara Widayata. Widayata wonten dawuh ulun. Sira wis ngerti apa wigatine jeneng kita ulun timbali. Iwale-wale menapa? Estunipun sampun saged anggerba dhateng pangandika paduka Hyang Pramesti. Anggenipun badhe anundung dhateng ing putrapun Widayata tumurun wonten ing Janaluka. Amomong dhateng raganipun titah ingkang ambek utami Hyang Wikulun Bathara Guru. Iya Widayata sepisan kang kaya mengkono dungkap angka 2. Ulun weling kelawan jeneng kita perpekana ngganing Siwarkudara. Lamun kita jenak sarta kepinak mapan ngganing Siwarkudara, cetha lamun iku dadi swarga kita. Nanging lamun kita ora katon kepenak sarta ora katon jenak ana raga ingkang luwih prayoga lan luwih gawe tentrem nggon kita bakal momong sira ulun keparengake pindah saka angganing Siwarkudara nggih inggih pukulun dening angka 2 surtiti lan titis nggon kita ngeningake cipta sarta pamawas kita aja nganti duna dungkap sebab kanugrahan mono lamun tumeka ning jagat. Yen to kanugrahan mono mapan ana angganing titah ingkang sasar susur tumindake ambeke angkara budi candala yekti bakal ngubar jagat saisine. Nanging lamun kanugrahan mono mapan ana angganing titah ingkang ateken ati suci pepayung budi rahayu nengenake marang kautaman sirik marang kadurhakan cetha lamun jagat bakal tentrem selawase nggih Widayata. Pandhita kang kinare wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang prasta dawuh paduka Hyang Adi Pukulun kepareng kula nyuwun pamit nilar kayiwangan tumurun wonten ing jagat Hyang Adi Pukulun. Iya ulun sanguni puja sesanti basuki niskala saklaku jantra kita ya nggih Widayata. Hyang Wikulun Bathara Narada kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih Widayata. Aja nganti dina dungkap kon kita mapan ngangganing titah mundhak ngubar jagat saisine. Nanging kang titiran pertitis nggon iki ngaspatake marang titah ing bakal menapa dadi swarga kita. Inggih Hyang Wikulun nyuwun pamit. Sing ati-ati ya nggih aja kaya bocah cilik. Mangkat to. Dak barang puja sesanti rahayu niskala saklaku jantra kita nggih Widayata. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Kang Narada. Menawi ari dereng ngantos tebih lumawating utusan ulun lah kok menika mboten pamrih. Sowanipun dewaning panggoda pangrencana pun Pandya Bathari Durga. Wah, dalah. Waduh Durga sowan monggo tanpa tinimbalan kemrisik tanpa kanginan. Ngeling-eling dewaning panggoda pangrencana mila sowanipun inggih boten kawistara kados mekaten. Waduh piye-piye barang sowan ngersani Hyang Pramesti. Waduh. Le bengesan dikandeli abang mengangah nganti kaya wah. Waduh kembene dijuluk-julukke. Inggih Kakang, inggih Adi ditemeni bali Adi. Durga Raja sak prapta kita nggih Bathari Durga. Tobat sodes 21 dina. Inggih pikula tansah pinangan ngawidadan sowan kula tebesake sami kula kepareng kula ngaturaken sembah suwe mampir di kula kunjuk sandhap foto paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Durga lun tampa. Ora liwat pangestu lun tumrap marang jeneng kita nggih Bathari Durga. Inggih kula tampi ndadosaken suka pirawaning manah kula. Ana wigati apa kita sowan mongko tanpa tinimbalan gage matur marang panjenengan ulun. Sawu-sawu kalepatan diagung mangsa paduka Hyang Adi Pukulun. Sowan mangsa paduka Hyang Pukulun estunipun namung badhe nyuwun kawelasan Pukulun, kula nyuwun kawelasan. Kawelasan apa ingkang kita suwun? Pokal gawenipun Werkudara anggenipun tapa wonten ing Wanakrendayana. Dayanipun Werkudara anggenipun tapa satemah kathah saking para baju barat jemsetan primangan samya salang tunjang nebuk bundus. Sami adre kaya dayanipun Bharatayana ingkang angka sunggal.
Kula suwun mados Werkudara dipun pejahi kemawon amargi sampun damel risak bangsane lelembut. Ing mangka kalih kula nyuwun sowan kula namung dipun tangisi dhateng putra Paduka pun Kala Durgangsa. Anggenipun kepengin saged dunungan wahyu wujuding wahyu Widayat. Mila ingkang saking menika kula saged panyuwun kula kepareng Paduka mulunge menggalih. Maringaken wujuding wahyu Widayat menika dhateng kula badhe kula paringaken dhateng putra kula pun Kala Durgangsa kulun. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit do sangretnaning bawana Kakang Rodo kadi pundi? Sumangga menika titah Paduka. Para bawasisa wonten asta Paduka Hyang Adi Pramesti. Durga kula wonten dawuh. Satemene ulun welas kelawan jeneng kita. Siji kita kuwi tilas garwa ulun nanging ingkang wis ulun setrakake ana ing pasetran Gondolumayit merga saka keluputan kita nalika semana dadian nadyan kita kuwi wis ulun pisah upamane cara titah wis ulun pegat nanging satemene ulun isih butuhake kelawan jeneng kita mula kita krasa pendak-pendak sak condro sepisan kita ulun timbali supaya meteki lan leladi marang panjenengan ulun. Injih. Durga kula wonten dawuh. Ulun welas kelawan jeneng kita nanging piye meneh ulun wis ya bisa suwala amarga Bathara Widayata wis ulun dawuhi supaya mudhun ning jagat. Malah wis ulun paring kalodhangan merpeki kelawan Werkudara nggone nglakoni pabrata. Mula kang saka kuwi Durga yen kita kepengin lan banget nggon kita bakal kedunungan sarta nggayuhake wahyu Widayat kelawan Sikala Durgangsa ulun mboya bisa paring sabiyantu mung wae ulun paring wewenang kita ngoyak lan begal lakuning wahyu Widayat tobat nyuwun pamit kula. Mboten remen lho iki lho. Dos pundi ya, Kang? Ayo pitados menawi Durga menika tilas panjenengan. Tilas garwane Adi Pramesti menika ditilas garwa. Nek langsung sampun dipun pegat, sampun dipun setrakaken wonten ing Dandang Mangore nggih pasetran Gondolumayit. Ning gumun kula pendak-pendak Durga sowan menika pakartine mbuh ala mbuh becik kok panjenengan menika minangkani ora ta coba. Namanipun mboten sae lho, mboten sae. Panjenengan menika dewaning para dewa, panjenengan menika tetungguling para Jawata kok pakartine pun kados mekaten menika. Bathara Widayata sampun kepareng dipun paringaken dhateng pun Werkudara ngenipun nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana pinanggihipun sak menika lha kok malah dipun bujung dening Betari Durga. Kakang, wonten dawuh. Tiyang sepuh sami nyebataken wiwit mudhun wahyune, wiwit teka godane. Ah nggih, lajeng kula kinten menawi Werkudara badhe angsal wahyu kanugrahan wahyu Widayata menika godhanipun inggih lumantar pun Bathari Durga lan Kala Durgangsa menika Kakang menawi Werkudara kiyat nglampahi gudha saking Bathari Durga tuwin Kala Durgangsa lestari piyambakipun badhe anggaduh wahyu Widayata. Wah talah. Waduh ngantos kula mboten saged nggagapi dhateng Pangandika Paduka Adi Pramesti. Wah, rempit lan lungsit sanget anggen Paduka damel sanepa Kakang Rodo mekaten Kakang. Nggih, istirahaken jauh. Saenipun sakmenika monggo sareng-sareng dipun jampangi lampahipun
Betari Durga tuwin lampahipun Bathara Widayata kula landika Kakang namung pemanuki kemawon. Iya monggo dari kula dherek. Oh, Mas Purnomo sidang saring bawana langgeng. Jebul Ranyana babar pisan lamun dina iki kaya wis entek tulising Bathara Widayata nggone mapan ana ing Kayewangan. Paripaksa kudu anyalira wujuding kanugrahan manjing ana ing wana Krendayana. Dadi kanugrahaning tumrap putu ulun Warakudara ya to yen pancen kaya mengkono ora bakal badal dawuhing Wang Pramesti Jatimurti. Warakudara kita mapan menyang endi nggih ulun ingkang bakal mrepeki kelawan jeneng kita. Tobat Bathara Widayata mandheg dhisik Bathara Widayata. Hanggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluda guntur ketup lumembak penyo kumambang dosang Wisnu Bathara nunamit pasang Kalimantabi tirbina ing lodone dumawaing tawang tuwang wulun kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhapada paduka Hyang Pikulun Pandya Bathari Durga. Tobat Widayata tak tampa gawe gedhe ing ati kula lan pangestuku tampanana ya nggih. Kapundhingga jimat paripian dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa dene paduka amrepeki dhateng papan dunung kula anggen kula nembe raosan babagan kewajiban ingkang sampun kula tampi saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Tobat Widayata kula wonten dawuh. Apa panjenengan para nyata yen to kowe didhawuhi dening Hyang Jagat Girinata kowe supaya mudhun ana ing jagat bakal dadi kanugrahan tumraping Siwerkudara ya ngono apa piye? Inggih dawuhipun Hyang Pikulun Jatimurti mboten sisip saha mboten silih pamireng anggen kula nampi dhateng dawuh pangandikanipun marma mekaten karesan wulun. Tobat iki mau apa kaya ana mesti ora bakal mindho gawe nggonku oyak-oyak karo playumu. Jalanipun menapa sumurupa ya Widayata nalika kowe mungkur saka Kayewangan Suralaya aku sowan ngersane Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang wigatine aku nyuwun marang kowe supaya dadi kanugrahan tumraping Kala Durgangsa ya anakku lanang. Nalika semana Hyang Jatimurti mangsa getun-getuwung penggari merga wis utusan karo kowe supaya mancing ana kangganing Siwerkudara. Sabanjure Hyang Pikulun Jatimurti dawuh karo aku supaya nungka karo kowe gelem ya ayo tak kanthi. Dadi kanugrahan tumraping Kala Durgangsa kowe ora usah dadak tekan Wana Krendayana. Kowe ora usah dadi kanugrahaning tumraping Siwerkudara. Saiki kowe dadi kanugrahan tumraping Kala Durgangsa ya Widayata. Nyuwun mapunten. Kula badhe nderek kersa paduka nanging saenipun monggo kula nderekaken wangsul malih wonten ing Kayewangan Suralaya. Supados menawi keplok menika mboten namung tangan setunggal nanging tangan kalih tegesipun kula ugi mbuktekaken sabdanipun Hyang Jatimurti. Monggo cetha kula tampi bilih sabdanipun Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kula kinen mapan wonten ing Wana Krendayana saperlu mapan nangganipun titah pujangkara pun Werkudara. Tobat aja ngayal. Aja wangkal, aja ngayal kowe manut karo aku ya Widayata. Kowe manut karo aku ayo tak kanthi mamjur aneh Kala Durgangsa. Kula mboten saged nglampahi. Kula nglampahi menawi Hyang Jatimurti tedhak wonten ing papan mriki saha paring dawuh tumrap kula lan paduka Hyang Pikulun Pandya Bathari Durga. Tobat aja wangkal. Aja gawe mangkelku lho. Aja gawe jengkelku. Ayo kowe manut karo aku. Mboten saged. Kowe manut ora? Mboten saged. Iya, piye ndel tak kapake bocah iki lho. Ayo, aja mlayu kowe.
Mahabharata gati wisraya siung nyoma winges-winges tutuk mangolir gua sela mangling tutuk mengolir gua sela mangling latal Kanjeng Ibu nimbali karo aku ana wigati apa kala dirgangsa apa Ibu sing jeneng wong tuwa ngomong karo anak kuwi undha usuk tegese piye yen isih bocah didulang digendong yen perlu diajari supaya bisa mlaku lan bisa tata wicara jamak lumrahing manungsa lumrah iya supaya tumangkal kadewasane mulur budine iya nanging yen wong wis dewasa anak kuwi wis gedhe kuwi ora jeneng kok sumende marang panguwasane wong tuwa nanging tumangkal budimu duwe rasa budidaya ya Ger tegese piye wis ora sak trepe yen to kowe kuwi sumende marang wong tuwa tegese apa ingkang dadi kekarepanmu mau mung pasrah marbongkoan marang wong tuwa kuwi ora sak trepe ora memper kowe wis gedhe kowe wis dewasa iya nalika semono kowe nangis marang pun ibu kepengin ketulungan Wahyu Widayat ya kuwi Bathara Widayata ingkang nyalira kanugrahan wujuding Wahyu Widayat Wahyu Kanalendran Wahyu ning ratu iya nanging sumurupa ya Ger nalika semono aku swarana ing kayewangan jebul Wahyu Widayat wis didhawuhi supaya mapan angganing Sibrata Sena ingkang tapa ning kono Krendayana malah nggonku nyuwun supaya Si Werkudara dipateni ora dipelu dening Wang Jatimurti mula ya kala durgangsa nek kowe kepengin tulungan Wahyu golek dhewe oyam dhewe Wahyu mapan ning Krendayana rebutan nek Wahyu wis mapan angganing Werkudara jaluken ungalno dadamu aku wegah duwe anak kok mringkos dadane kaya kowe kala goleki munggah gunung medun jurang pinanggihipun sampeyan pinanggih wonten mriki Den Semar kula taun ana windana aku ora bakal jugar nggon kutapa yen durung entuk sing kawasa nggih kula pitados mugi-mugi sampeyan napa sing mangjangkah isa kasembadan Ndara Suyam-yong ambrang kati karunaning kaswase dosang gondo wastrat mojo Long lalu mangulati surya mangrangsang wayah manter pamesuning Subrata tutup triratya pinurapa maning hangga semedi manadining manjing jero alam luyup wis piyak kang warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa mawe daya getring antariksa kawasangira pepadang nenggih jatining Bathara Widayata manjing jroning Sang Werkudara Thank you.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon dergen sanging aris dergen sanging risang mawe gandrung sabaran katulu kencang marudaya bapak mong putuku rahayune skala sira wis kasembatan yo nggih putar nggonku semedi pamrasaku kaya ketiban rembulan marang irawi nodo kakekku wah aku ngaturke panuwun ya wah iki Dayak ing ilmu sak jiwa nglawan jeneng kita ya kula Werkudara Rada kowe padha slamet Rada Kakang Semar ya wilujeng Kakang Rada kakekku piye munggo dawuhmu syukur-syukur Werkudara apa Kakang Jangka bisa kasembatan lha iki ngene yo Ger saangel-angele wong golek wahyu mono isih angel nggone rumeksa lestari krasan manggana ning kono adaan sing wis angger wahyune mudhun kuwi bareng karo tekane Gondha Rencana dene Gondha Rencana mono samubarang kang kasat kang bakal gagalake gegayuhane sekawit Rodo kakekku yo monggo godho mau mapane ora adoh saka urip kita ya kuwi dumunung ana ing telenging cipta rasa budi lan karsa mula ulun puji kita kuat kedunungan wahyu ya nggih pangestumu tak pundi ulun tetep poso dadi adeg-adeg payunging kautaman jroning 40 dina iki kita aja cecaketan nglawan wanita pamriye dimen wening pancandriya kita supaya mahanane remeng wahyu mapanane nganggo kita tak pundi dawuhmu Rodo wis kaya Basuki ya nggih kepenakno ngono mapan ning papan kene ulun kontur makayangan Werkudara Kate saya Indriyaksa Sara Maruta Kawana Bana Margana Pancabayu kegalangan malaya goleki marang tumruning wahyu Werkudara kowe aja lunga-lunga wah Kakang Durgangsa nitik guayamu kang mencorong genah kowe mentas antuk kanugrahan sakarepmu nggonmu ngarani tumrap Werkudara wahyu mono tetunggalan kelawan jatine urip uripmu wis mengku wahyu Widayat ya wahyu ning ratu kang mengkoni kamulyan apa mbok kira aku ora weruh Werkudara yen kowe weruh kowe arep apa raning nugra kang mbok tampa lambaran nyikara marang bangsaning lelembut merga nggonmu mapan tapa ning wewengkonku mula saiki bayaran pitukane wah jaluk dituku piye entuk ora entuk wahyu tak jaluk entuk ora entuk wahyu Widayat kudu manjing angganing kala Durgangsa Werkudara ndang kanjing langit kelap-lapaton perkincang ing risang mawe gandrung wah kanthi ora sengaja aku gawe sengsaraning balamu
nandanging wadya balamu kuwi dadi pratandha yen berkasaan Manusara Prabawa kelawan menungsa kang kandel kapitayane. Aja mejang kaya Brahmana yen ora mbulungake sida mulih dadi anak. Ora minggat lakon dadi ndeking pengamun-amun. Gaglak limpamu kowe. Mboten kuwagang nandingi kridane Werkudara. Ndak sumanggake Kanjeng Ibu. Tobat. Durgangsa ora iso nggayo apa-apa, isane mung nangis ning bangkone wong tuwa, Pak. Kowe arep ngewangi pakartine anakmu kala Durgangsa sing sasar susur tuwidake. Darahku entuk wayu dilambari tapa brata pirang-pirang sasi suwene. Bareng wis entuk kanugrahan kok ping arep dilungsur karo anakmu. Kowe ora iso mulang anakmu sing apik-apik. Mungsuhe Semar dudu mungsuhe Ndara Werkudara, ayo ora gelem bali. Aja klakon dosa tak wacake caraka balik kobong. Oh, mati aku.
Kula ngaturaken pangabekti kula katul jlamprung tatompo tinemu rahayu pirayi ngono Giwang Wisesa Siadi wis timbul Werkudara sumunar cahyaning Nyai Sena mahanani bombonging para kadang ngarep kakangku lan Kresna kakangku ndak trima kabeh pangendikamu. Wah Werkudara nadyan pun kakang uga mangayu bagya baline Siadi nanging sawetara rada cuwa dene sira Yayi tak lunga tanpa pepoyan. Mula gage tutura Siadi menyang endi dene tanpa paliwara. Wah sadurunge aku njaluk ngapura dene lungaku gawe ribet para kadang nanging sumurupa mantenge gegayuhanku nalika semana tak sengaja aja nganti kawruhan sapa wae pengajapku supaya mindeng gegayuhanku. Lho, lak banjur Siadi duwe sedya apa? Kasurung drenging rasa. Darmane urip nggonku rumangsa dadi wong tuwa. Napake tedak tulunku supaya besok nemu kamulyan. Apa Siadi wis entuk pituduh saka Hyang Maha Wenang? Entuk pangestu kabeh Werkudara wis kasembatan. Malah mrodo dhewe kang meratelakake lamun santuk Wahyu Widayat ingkang dayane besok tedak turunku bakal dadi pepayuning para kawula barep kakangku. Sekedhi jumurupun kakang banget rena Yayi. Kula nderek meminta mugi dayaning kanugrahan saged sumrambah kakang Mas. Yo manut kandhane Semar jarine padha ngantu tekane Werkudara Madukara. Nuninggi kakang Mas kejawi raos bekti kula dhateng Paduka ugi sureng raos bingah menawi anggen kula ngadani siraman pinenggan dening para punden lan jangkeping para kadang Pandhawa. Wah, ya aku Ramaidu pancen semenge ngati ora kaya wong kang bakal duwe anak ngandhut sepisanan. Ngaturaken panuwun kakang Mas. Pramila sanget pengajeng-ajeng kula karena inggih namung kakang Mas ingkang sembadra payu amrih hiwananing lekas nyembadani panyuwun kula kakang Mas. Wah, kok sajak ana wigati gage matura apa kang bisa tak tindakake? Waleh-waleh menapa estunipun sampun sawetawis para sembadra anggadhahi panyuwun ingkang panyuwun kala wau namung kakang Mas ingkang kedah mitulungi. Monggo pamodhaipun garwa ingkang gerbini menika menawi boten kasembadan adat lupiya bakal cinaket ing walang sangke. Yen pancen brinte kepengin idam kawuran kepengin mangan woh-wohan kang langka gedene atine buron alas kang aek. Werkudara ora bakal wegah munggah gunung jegul segara gage kandha jlamprung. Matur sanget panuwun. Namung kemawon pangidam-idaming para sembadra sanes wujuding dedaharan nanging lumadining upacara siraman kepingin sanget lan kumajel nyuwun gungan parikedah Paduka kakang Mas ingkang nindakaken kakang Mas. Jegret datang ngobah datang musik risang Bima Sena mengeng mana putih kagating diya pamintanipun para sembadra sak pandhetan bisa ngucap sapandhetan enget pring kepali dawing dewa marming tas linglung dumunung marga ewuh tan wikan kang arsa linampan jibeg-bebeke galih krana awrating pamrih tan kawijil usia mung greng-greng gorekake bawana. Werkudara ning apa? Oh kalian Kresna ora tanggap perkara iki. Iya, nanging coba ta itu kan. Sembadra kuwi duwe panyuwun kaya mengkono mau mung dadi lantaran makarti ning jabang bayi.
yen Siadi Semelang koncatan tapamu gedene kelangan wahyu tegese Pandhawa sing narsaka ambeking satriya Pandhawa pun Kakang Haywati narkon njaluk kamukten adi-adiku wadon babar pisan ora wong urip mono ora kuwasa bebasan dadi gedhe kejebak ngayomi dadi luhur kudu luhuring budi yen turah sak mestine ngluberake mongko sejatine kang kinandhut para Sembadra kuwi anake sapa anake Janaka teges kuwi uga anake Pandhawa upama Waling Wahyu banjur manjing marang kang mbok sirami gedene manjane jejabak kang kinandhut tegese mulyaning kulunanmu ya mulyamu Werkudara Werkudara jembe bingung alasaning pun Kakang barep kakangku apa Dimas Kresna kakangku Werkudara piye Baladewa piye Werkudara Saksenana aku arep duwe uni marang Jlamprung lan Brintik Jlamprung kula Kakang Mas aku saguh nindakake nang aku duwe penjaluk aku gelem ngedusi bojomu ngedusi gone upacara pitung sasi gone meteng ning aku njaluk aduh Kakang Mas tumenten kula aturi paring dawuh sak mangsa Titiwanci wis nekani Jabang Bayi Werupadagawa bocah mau tetep tak jaluk dadi anakku Swa kang layon denyoy lan kang manis wadana nira layu kumpulku jamranya maratani Kakang Mas Beko wengko paduka paring dawuh mekaten mestinipun Kakang Mas nate ngraosaken bombonge tiyang sepuh menawi kagungan putra mangka sepisanan. Langkung lajeng paduka Kakang Mas paring dawuh kados mekaten. Naingaken paduka Kakang Mas Wentala nyumur pidhateng sengsaranipun kadang piyambak. Kakang Mas monggo aturi merjaya dhateng kula kemawon menawi kula kedah ngawuning ayo lampaning kados mekaten Kakang Mas. Oh. Mestine Kanjeng Paran ora perlu muwun sarta ora usah dadak ngrepa marang Raden Werkudara. Marata penggalih ingkang sakmestine panjaluke Raden Werkudara mau sing wis jeneng lumrah. Mbok ya dipenggalih yen to Pandhawa kuwi upamane kaya wit terok ingkang sauwit endhog sak petarangan. Siji pecah kabeh melu ngrasake siji mukti kabeh melu mukti. Kanjeng Paran ilange nggo napa yen Raden Werkudara ngintuk ngaku marang anak wong ya padha-padha nyawang dewasane panjenengan ya nyawang Raden Werkudara ya nyawang ora usah dadak kewetu ing plesan mbok menawa besok Raden Werkudara ya tetep ngaku yen to anakku iki ya anake panjenengane. Kula sing wis ya wis ben kelakon nggone aku bakal kepengin disirami Raden Werkudara Raden. Kakang Mas midhanget piyambak menapa ingin dados saturipun rayi paduka pun Wara Sembadra. Kula mboten saged ngalang-alangi lekasipun Sembadra sumangga menawi badhe nyirami dhateng Sembadra kanthi paduka Kakang Mas Werkudara angaken putra dhateng anak kula menika mangke Kakang Mas. Wah, Sembadra ayo tak kramasi.
Pitu cacai sinebaran sekar-sekar mamonco warna. Dewi Wara Sembadra sang ngrasuk busana sarwa seta. Kanjeng nami witi upacara siraman tanggaping gati Risang Werkudara. Dianyirami nenggih Dewi Wara Sembadra kalianing jagat gawening para dewa. Bupi wis siniraman dening Raden Werkudara. Saya ageng padaraning sang Wara Sembadra temah wis katon melorot wetenge. Nyaraki pun nang jabang bayi mijil jalu ora beda kaya sing gerang. Wis nglairake inggih Kanjeng Paran. Bela dalah kok Prabu Sembadra sampun babaran. Wah jan wah di kuwaten wis babaran Kresna. Nggih kula mekaten Petruk nun. Kandha tangga teparo kon gendurenan Petruk. Oh nggih tak matur to iki wonten gendurenan nggih. Mboyo dineng-nengi Sembadra neng ana bocah nangis kaya ngono kok meneng wae. Bupi wis lair po nang jabang bayi. Nalika semono Wahyu Widayat ingkang mapan angganing Risang Werkudara. Blegak saka jagating Risang Bimasena. Manjing angganing jabang bayat majaning Raden Janaka kaget katrokasan. Werkudara wahar ngopo? Naden pun ngakak ora bakal kekilapan marang lelakon sing mbok lakoni. Aku ora wis kandha karo kowe to. Nadan iki mengko yen upama Wahyu mau loncat saka anggamu manjing ana bocah sing lagi lahir padha karo kowe napakke anak putu kamuktening anake janku ya kamuktenmu ora usah dadak werna-werna. Wah, Britik Janaka sekseni jagat saisine. Kowe lahir ngukup anak bocah iki ning batin iki anake Werkudara, tak jenengi Raden Abimanyu. Sewu kula ganggu le sami rembugan le sami jagongan. Niku anake sinten? Anakku. Wah, putrane. Iya. Lah kok medal saking wetenge Ndara Sembadra. Ya men ora usah tok urus. Iki anakku. Kok beda Cewek. Wis ben iki anakku. Sampai nek cepet-cepet lemong niku kaya Sumana. Muni cerewet barang persis. Ono apa Semar? Jawi geger Prabu Jaya Murcita saking negari Plongkowati nguwuh kepengin nglamar Wara Sembadra ibuke bocah kuwi. Wah, jejekane. Kanjeng Paran, bocah iki kena ngopo? Lah kok nangis kaya ngene moh meneng.
ndak sesepi barang emoh meneng Kanjeng Barat iki kenapa? Koko Prabu menika kados pundi? Petro. Bocah iki gendongan susulno bapakne kono nggih. Sapa? Worokudara sapa? Prabu Jayapurcita. Jaruk Wala Sembadra. Wah, minger kiblatmu Wah bedah Madukara. Papan Jayamurcita ora gelem bali nang negaramu tak sampurnake nang kene. Den mangriyen kendel riyen Den. Cuk. Wah, Bimanyu Nggih, nangis terus kan mau kula nganti kelara-lara. Kula mari melu nangis, kula bayi nangis ngenten iki. wah mesti tok-tok. Mboten. Ora ana wong notok wong jero tok. Iki pripun? Wah, kelayu bapak boleh. Wah, melu bapak ayo melu perang. Gendong dening Risang Werkudara nalika semanten. Den gendong kaya lamaking para ibu ingkang ngudang dhateng keng putra. Dadak sakuring mangke kalaning gawening para dewa. Mrambat-mrambat Risang Abimanyu. Candrane kaya bayi ingkang ngelak boten anesep. Sesepaning keng ibu. Nalika semanten nyandak dadaning Risang Bratasena kalaning jagagayane para dewa temah kopek dadaning Sang Werkudara nesepi punang jabang bayi kang putra Raden Abimanyu. Kok menang Petro metu lho piye nih kagungane metu lho. wah nyatane Abimanyu nyesep katon kepenak gune nyesep karo aku bocah wis meneng. Lah kok lho dadane sampean kaya kagungane Pak Piantun Putri ngoten kok. Wah iya wis ben mikir tak jahe perang anak lanang tak jahe perang Petro. Oh nggih monggo mawon Den.
wonge ora jamak. Wah, rumangsa aku kalah apa piye? Tiban pusakaku tinjung akhirat kowe, Pak. Le malah mesam-mesem tak du karo panah nek nganti babak kulitmu tak banting tak buang kalen anak Werkudara kena panah metu gedhe tak buang peceret. Wah ayo entekno sawangen iki anake Werkudara Abimanyu ora panahmu ora temomo ning awake Abimanyu. Ayo entekno panahmu Jaya Murjita. Wah, menungso ora tatanan gawe pengewarewan. Bayi wingi sore nggo nampani panah, malah ora nangis mesam-mesem. Bocah apa kuwi? Iki anake calon bojomu. Lho, anake sapa? Anake Sembadra. Ya anake Werkudara. Jenenge Abimanyu. Nek kowe arep njaluk mbokne iki anake ora trima. Tan trimane anake tak tanggung. Manjing sajuku angganing Dyan Abimanyu saya nambahi kasantosan ing lahir batin nengging Sang Abimanyu ingkang wis kudu dengan wahyu cakraning rat ya wahyu widayat tanggap Sang Patih Jaya Lengkara. Patih Jaya Lengkara Raden. Pepunden kula Prabu Jaya Murtya sampun seda. Nitik ning kula waspaosaken manjing angganipun jejabang menika. Iki anakku. Wah, kowe bangga apa teluk? Kula teluk. Negara Langkawati dadi kasatriyane Abimanyu. Wiwit dina iki Abimanyu dadi pundenmu ming tak gulangi enggal dewasa. Sesuk nek dewasa bakal tak parake ana ing Langkawati, bakal tak terke tekan Langkawati. Reksanen luwih dhisik. Ngestaken dawuh. Jenenge Ratu Gustimu Jaya Murjita ya dienggo karo anakku ya Raden Jaya Murjita ya Raden Abimanyu.
Iya, jane ingkang rat. Subrasta kaping ulah Darmastuti Rahayung Sami Makarya. Rahayung Samya pinanggih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika.